suket jenenge sapa ya mau? Oh yo, Purli Meli. Kau main deh kok moro rene. Sik, tak tekok bapak pakai. Ki jenenge Purli Meli ya. Jajal tak tekok nih. Pak, derek tangklet griyane Purli Meli pundi nggih? Wasu teko Purli Meli gak bahaya toh? Ya bahaya sih, Pak. Tak mainan iso 6 juta. Lho, gak bahaya toh? Bahaya, Pak. Kayak ngono kuwi main iso ndur nih hotel-hotel bintang, Pak. Lho, gak bahaya toh? Bahaya, Pak. Nak sampean tak tunjuk raine sampean, gelem ora? Lho, muni piye, Mas? Betul-betul, Pak. Tak ngalah wis. Tak antem pisan paling geletak. Nek tak antem pisang ra gletak aja celok jenengku, Mas. Duh, kerasa nguyuh ya. Bajingan, mata deh picek. Ah, mbak uyuwi silet ya. Glut. Garo, Mas. Matane ning kono nyapo? Kalau Mas aku jangan kayak lo. Partai nyapo kayak. Lu apa nyapo kayak, Pak? Ayo mas, Rono mas. Kowe tahu asu mas. Ayo. Waduh, babi karo anak kok gulutan. Gak bayar dah. Iki lho Mas, sama tekok omahe Purli Meli ngendi? Lho. Gak bahaya ta? Ayo kangen bosku ngeteri suket Mas. Lah Pak itu iki malah ngegas. Wes. Wong ning kene wong gak bayar tak kabeh lho, gak jaran tenan. Walah ngono to mas. Cepet lawang kok mas. Jadi gini mas. Pura lali wanita yang diasihkan. Asikan piye to? Asingkan sing bener iki. Cek ngene mas. Pura lali yang mengasihkan perempuan. Keliru. Mengasihkan wanita laki-laki. Oh iki dong para Mas Jane. Ayo mek tekok main di. Aku arep ngeteri suket asui. Dong pora jane. Teko-teko gak bayar ta. Matamu ya. Lah raimu iki lho. Iki jane mudeng pura to Purli Meli iki sapa? Sopo Mas? Purel, Cuk. Waduh. Masuk lo Mas, main di Mas. Kono mas, omae ngisore Kang Ran kentir kono lho. Tapi wani piro, Mas? 2000 sik piye Mas? 2000 gak bokoke capi. Gak bayar dah. Cuk, maghrib mulai, Cuk. Maghrib mulai, Cuk. Maghrib mulai, Cuk. Gak bahaya tuh. Gak bahaya dah.